Derek pundi, Ndara? Pandoro? Iya. Syakira. Ya. Saputro. Aku dadi wedok tenan ya. Nggih. Nggih, Mbak. Aku tau pesan kalawan anak. Sapa? Bojo Monika Satria terus. Santria. Danang supaya cilok Wih, seneng banget. Oke, Ndara. Ndara, ini Ndara. Ya, nggih. Nggih. Syakira. Ya. Wis wasis. Heeh. Tangguhmu paring Sugoto. Waduh. Iya, iya. Ya. Ayo, Mbak. Ayo, Nduk. Kan mbok Rorosio. Ngaten kaget siramu tak timbali ya. dadosaken kejuking manah. Nembe kemawon kula wonten ing kasatriyan kasaru dening arut ingkang supados kula niki sowan wonten ing yasa panjenengan ta. Napa wonten wigatos? Sawetara kepengin satu jago kalawan soka. Katen monggo. Siramu tak SD bos. Lah kene kok turun sepuh mau makan. Kula kinten kula niki nggih dereng pas menawi mengku salah satu galing wanita kan. Ayo saka rumah satu wis pantes. Umur apa sekiranya durung ono magelan wong wadon. Leres ati kula niki tasih sepi perkawis wanita kan. Lah ini kira ono wong wadon sing tresno banget kalawan siramu ya iki. Kula kinten mboten wonten. Ora ana kok nyai kaporo wanita mau cedak banget kalawan siramu. Napa estu? Lajeng sinten kan, Mbok? Wong wadon sing tresno gandrung kalawan kowe. Ora ana loro telu aku dhewe ya iki. Kan, Mbok? Aku dhewe. Semune sliramu kok kaget jolo sajroning batin. Ngaten nggih, Kang, Mbok. Kula niki kepengin nyuwun miterang dumateng panjenengan. Gak apa-apa ya. Anggenipun tresna dumateng kula menika pinangka kadang lan kadang kok, Kang, Mbok. Ora. Tresnaku kalawan kowe iki cekane aku pengin kok ladeni koyo dene aku lelaki kalawan garwaku Kang Mas Adipati Mangononeng ya. Ampun ngendika kados ngaten. Lho ngene apa aku lupa? Aku kleru ya iki aku kowe lanang aku wadon. Aku tresno aku njaluk kok imbangi. Kula ning kene welaso kalawan aku gelem kok kowe nyeneng-nyenengke kalawan aku. Nanging Kang, Mbok, menawi wonten wanita sampun dipun mengku dening katur. Kok gasar tresna yang kados sanes menika lepat.
kados ingkang kados ngaten. Dosa menapa ingkang badhe kula sandhang kan. Alah, kok gagas dosa. Urip ning donya kuwi mung sepisan. Sing digoleki apa enak lan kepenak. Mboten lepas. Kok gagas dosa? Dosa kuwi yen konangan, nang yen ra konangan, kelonan karo Heli ade. Tak enak karo. Ya. Kanggo roros. Apa? Sareng kula mangertosi kedadosan ingkang kados ngaten. Panjenengan boten tresna lahir batin dumateng Kang Mas Adipati Mangunana. Menawi tetelo panjenengan sampun jelek lan welas kalian Kang Mas Adipati Mangunana, monggo panjenengan ngupadi tiyang kakung sanes nanging ampun kula kanggo. Kacik osak kuku ireng janang. Lamun to ora kowe aku ora gelem. Kula ning kene welas ora aku gelem aku lelaki kelawan aku. Kula mboten saged lelados ing kados kabeh. Kowe ora sanggup. Uga yen ngono batinmu. Rumahna janang. Atas aku madong. Wis nemes-nemes katresnan kalawan kowe. Ning nyatane tresnaku kok tampe aku kok pirang-pirangke. Ning kene sing bisa mirang-mirang ora mau suka kowe. Aku luwih dhewe iso danang. Perkara iki bakal tak pradoti ana ngarsane Kakang Penemu. Kakang Adipati Mangunana, abang tau nek ijo, ijo tau nek abang. Rasakno kowe. Kanggo
sing lara wae ditambahke. Ben mari. Lah sing mari kok njaluk mati. Jane ana apa dia? Lah pripun? Lho, wani-wanine janang Kang Mas. Wanci sepi mlebet wonten ing taman. Iya. Nembung seneng kalih kula. Akan ngladoni kon ngladeni. Kula boten purun dipeksa jare kula diodol-odol Kang Mas. Danang mlebu taman nembung seneng karo kowe. Nggih. Nganti jarukmu diodol-odol. Nggih Kang Mas. Wis kelakon apa durung? Dereng. Wong durung ae kan. Kang Mas. Gegere kaya. Nek kula niki jeneng bojo lho nggih. Lho bojo karo dirayahi kalih sedulure penjan piyambak. Mila kula pradul pejangan penjan kedapare pengayoman dumateng kula Kang Mas. Lho tujuh rayune kula niki wong wadon sing lempeng galeng. Lho kula niki kok wong wadon sing nyah-nyah. Iya, iya. Wis kelakon dikeloni janang Kang Mas. Ngono. Nggih. Aku percaya karo kowe Diajeng yen kowe wong wadon sing ora gampang utul kemen. Nggih Kang Mas. Tenan. Nih, Kang Mas Adipati Mangun. eh. Kang Mas Adipati Mangun. Tanah. Panjenengan sampun nyempalani jumateng kula. Kula suwun kanthi sareng jumateng panjenengan. Ampun diduga sedaya pangandikanipun kanggo Rarasya. Malah kaporo dawaka sapangsunipun. Kula bilih kanggo Rarasya. Tembung tresna dumateng kula Kang Mas. Kowe aja endos percaya. Jebul waso pangudon aku dana. Yen tak tresnani sing cilik. Tak golong tak domo-domo. Kowe nangis tak gendong tak bopok. Nangis. Bareng kowe ngancik dewasa. Wis wani tak pundak mancal tenan. Apa? Kamu kuwi kepengen apa, Oma? Matur Pak Prabu Raka. Picak opripat mungkin bayumu. Gaya dhewe. Apa wis wani ngilani dadam nek aku yo. Kula kanthi kudanan. Ora ada budi sajengan kanggo kowe. Minggat. Menawi saking pangandika panjenengan kados mati. Ingkang kadang nuwun pamit tanpa ing pangestu Kang Mas. Lho Kang Mas kok malah ditundung minggat. Minggat yo ben. Lha makan-makan wonten pundi cobi? Ben kelambrangan ing pasar lasem ora ben. Nggih, matur nuwun nggih Kang Mas. Penjasa parang pamayaman dumateng kula. Iya, iya. Kakang Patek Diresi, Gawur Ngarso. Kanjeng Adipati Mangun, Kakang Diresi, dadosaken kejot saklemipun panas. Epon dene panjenengan kersa nimbali kaliyan abdi wonten ing taman siang. Pancen ana kali gatek